Ayo, ayo madu. Lala meong meong iya. Illa. Oh. Ayo mana kucingane sik noman. Daging empuk. Penting ora apa mati. Iki kucinge sik enom. Kirun, ayo run, kirun. Utuku sik tegas mati. Irisik. Abel ning disik. Abel run. Ayo utuku sik genep mati. Kirun, ayo. Iki lho run mikir. Ayo. Oput. Oi. Iya. Yo. Utuku sik genep mati. Pedot utune. Nyokot kucingan sik tegas. Sambung untung. Bengok. Banter mano. Sing demung utune poel. Abel. Sahara. Aku sik noman. Untukku genep mati iki mati. Aku tuwak. Ayo. Apa iki? Yo. Sing gepung tuwak Nom-nomane anu Pak Sampir. Oh iki. Lah iya. Ayo. Ya. Ayo. Bang JB, untukmu sik genep. Oh, sik genep untune. Lah aku harus pedot. Bakron umurmu pira, Kron? Umurku wis yen nonton pedhot untukmu. Ayo wayahe Yo ala, yo. Gara-gara anakku ngeki belungan. Oh, kowe. Yo. meong. Yo. Mahesa budaya. Yo. Ayo ger. Sing ngedang wis tuwa ger. Ayo. Sing ngedang wis tuwa rut. Ning utune jangkep. Ayo matwa. Yo. Aduh, yo. Kucinge takut cepat terus Mas Rapi.
Wah, kucingnya etes man. Tua aku se depan itu ku man. Lo gelundung. Raga tua jiwa muda. Bene poel. Aja kejamonganmu, Bro. Ora. Obos. Ayo Rut, bawa Rut. Eka parat jo sira anggung sumbar untukku tak tutupi tanding yudha lan mami sigro waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasekten mami mergane leno gawe bantene bumi apa wong tua aja kok kudu Tunggu tak tutupi. Sopo iki Mas? Raga tuwa tapi sing ngengel Mas. Ayo lo masuk. Sing penting SKK yo Mas. Yo iki lo Mas. Yo Mas. Yo.
dari India boleh dilirik ndak boleh dibawa boneka sayang berbaju biru boleh disayang ndak boleh diganggu sluku batok ela elo sirama manyang solo lek oleh payung muna mek jeneng lolok beh wong ngerti ora obeh yen obeh ngadeni bocah yen urip golek duit ayo ya ayo pep wis rajine gak maisa budaya ao ea slow hae ujung jeli balung rani kalopo ten salewo etiku kayung yunas lagamu saya nambahi wangon dasar ayu lentir kuning ora mau kalatiku dadi koming mesem sedine aku wis trimo kana tak anggo tamba kangenku rina wengi tansah lewatiku tan bisa lali saya suwe ora gampang bebrayane udune kaya piye bisane kaya wong kae temokne aja ngiting kabeh wis ana garise sing nyata ganta jaya milih wong sing samastine bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada kiblate madhep Mangilan saka desa Batang Saren Gunung Bolo katon asli tak sawang kaya Taman Sari akeh wong padha ngombar rasa tuwa muda ngobrol asmara ngobrol janji-janjine janji palsu ngobrol janji nganti lali anakku tuh Bapak Samir matur nuwun rawuhipun ayo kene yo lo
tangi Maesa budaya. Ayo sing durung tepang uga ditepangke. Sing durung kenal uga dikenalke sapa iki sing dalu mriku rawuh wonten dalu mriku kepok. Maesa budaya kang mijil saking Leladan Kalikrawa Sembung Matwa. Ayo pakoy. Jos. Kaya mangkene ya Matwa. Jebul kaya mangkene. Saya suwe saya regeg lan uga gayeng Matwa.